iki kalungnya iki? Iki inting-intingnya kok anyar iki? Patah anyar kalungnya. Kalungnya anyar kalungnya. Patah. Kok diem-diem aja? Kok diem-diem aja lah iki kok anyar iki? Anyar iki kalungnya iki. Iya. Anyar iki kalungnya iki. Iya. Anyar iki. Iro. Ndi kalungnya ro? Aku ndelok ro. Iro. Kalungnya anyar Iro. Iro kalungnya anyar. Iro kalungnya anyar iki cek obah iki. Iro mu kena apa kuwi? Digigit musang, digigit Iro mu kena musang apa kuwi? Gigit musang, Mas. Iro mu kena apa tung tung tung. Ya. Pesawat apa to, kan? Ya. Ojo dicokoti ya sakit. Sing sitok Mary. Ndi? Abon. Ojo dicokoti, sakit no. Nih, ben bisa gerang iki gendong-gendong ae iki. Mary to. Mary to. Apa Mary? Abon Mary to. Aduh. Gantengnya to ya. Aduh. Digendong ngomong Abon Mary, heeh. Ya ngalah Bon wis nganti ngono. Gerang lagi wisan Bon. Wis gede Abon iki, Mary barang leh. Iki sama Mary barang to, Bon? Ya kan? Sama Mary barang to, Bon?